Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidz, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki kula lan panjenengan sami sedaya samia hadir. Muga-mugia ketemuan kula lan panjenengan sami teng dalu sapuniki dadosaken temurune hidayah, rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala kaduwe kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Ketemu dalam acara tasyakur musolai kulak lan panjenengan sami masyarakat dadap blok sepat ya, alhamdulillah musolai semene baguse ya, tinggal kari ngesenane ngimetan ya, alhamdulillah pas pisan ninggange acarane ning wulan Ramadan, wulan kang pundi kulak lan panjenengan sami bener-bener semangat belajar ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karanten wau dijelasaken ayat Al-Qur'ane kah? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Karena ning wulan Ramadan iku wulan kang pundi Al-Qur'an diudunaken maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanggo apa Quran mau? Inggih punika hudal linnas, petunjuk kanggo kula lan panjenengan sami manusa supaya uripe kula lan panjenengan sami bisa selamat awit dunia sampai akhirat. Jadi Al-Qur'an iku subhanallah, endi-endi sing ketempelan Al-Qur'an dadi mulia. Ya, sing ketempelan Al-Qur'an dadi mulia. Malaikat bae kang awale malaikat ketika diperintah ning Allah Subhanahu wa taala kongkon nyampiaken Al-Qur'an sing arane Jibril, diangkat dari Allah Subhanahu wa taala dadi sayyidul malaika, rajane para malaikat, ketuane para malaikat. Kenapa? Karena nggawa Qur'an. Nabine sing nrima Qur'an dadi sayyidul anbiya, ya dadi rajane para para nabi. Siapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wulane ya, wulan mudune Al-Qur'an dadi sayyidus syuhur, rajane para wulan. Apa? Ya wulan Ramadan. Dadi sing ketempelan Qur'an ku dadi mulia. Bengine subhanallah. Ya bengi mudune Al-Qur'an sering diucapaken kula lan panjenengan sami ning bulan Ramadan arane Lailatul Qadar, bengi kang luwih hebat, kang luwih bagus ketimbang sewu wulan. Ya arane Lailatul Qadar. Dadi endi-endi sing ketempelan Al-Qur'an mulia uripe, dimulyakaken maring Allah Subhanahu. Maka kula lan panjenengan sami manusa nalikane uripe pengen mulia, uripe pengen selamat dunia sampai akhirat, maka gopekana Al-Qur'an. Kau bakal dimuliakakan maring Allah Subhanahu wa taala. Makane alhamdulillah kula lan panjenengan sami dalu sapuniki sesarengan sasampune traweh ya kan pragat alhamdulillah. Lila gruduk balik maning bareng-bareng belajar apa aja kang? Belajar ajaran agama Allah Subhanahu
wa ta'ala kang bakal nyelametaken kula lan panjenengan sami awit dunya sampai tekan akhirat. Apa aja kang ya mau tuntunane ajaran agama Allah inggih punika kitab suci Al-Qur'an kang ketempelan bakal dadi mulya, wulane wulan mulya, nabine dadi nabi kang paling mulya, malaikate dadi rajane malaikat. Lah terus menusane sing ketempelan ayate Allah Subhanahu wa taala, sing gopeti ajaran agama Allah Subhanahu wa taala, uripe bakal dadi mulia. Kapan? Nalikane kula lan panjenengan sami njalanaken perintahe Gusti Allah. Tapi insan nalikane kula lan panjenengan sami njalanaken perintahe Allah Subhanahu wa taala, ana makhluk sing ora trima sampeyan njalanaken. Ana sing ora trima. Iya. Lah, siapa makhluke Gusti Allah sing duwe dendam karo kaki buyute sampeyan? Nah siapa? Iblis laknatullah. Makane kula lan panjenengan sami terus waspada, terus hati-hati. Setiap kali kula lan panjenengan sami arep ngelampahi ibadah ning Gusti Allah, iblise kewisanan ngiringan ngene. Sing awit arepan mangkat rawe kok andine durung mulai ketinggalan sira andine. Awit arep mangkat trawe, begitu trawe terjang apa andin-andin trawe dikit, iya kan? Begitu trawe imam ngimami suwe temen keburu perangkat dikit andine. Diganggu mboten? Lah iya, kaya ngapa kula lan panjenengan sami ning trawe grasa grusuh. Lah apa? Watir ketinggalan. Dah padahal melamun ketinggalan gak masih bisa nyetel ning YouTube. Ya, makanya itulah penantian yang sangat berat di dalam menjalankan ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Aja disangka bakang ibadah kula kasih ngalangi, aja disangka bakang ibadah iku jalannya lurus bertabur bunga, plasat plusut, ake sing goda, ake sing ganggu. Begitu trawe be glubukan bae gara-gara andin. Apa maning penasaran pramono gelem dadi saksi belikin ke raya. Nah iya, makanya ing dalam traweh adalah sebuah penantian itu berat, jelas berat ujian. Ya penantian iku uji belajar siapa yang bisa mono jelas sing sabar sayang, penantian iku ujian bokat bae mengko kita nerima kanugrahan. Mula gua apa cek? Judulnya Lintang Raina kun kukunua. Jadi penantian juga sebuah ujian di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, termasuk kula lan panjenengan sami begitu aman menjalankan puasa. Penantian apa yang kita nanti? Tidak ada penantian yang lebih indah selain datangnya azan maghrib. Gimbatan? Nah iya, begitu Allahu Akbar, indah banget jagat ya. Nah iya, senengnya alhamdulillah. Lila sing awit esuk bisa bertahan awan, bertahan sore, bertahan. Penantian itu adalah ujian bokat bae mengko oli kanugrahan saking siapa? Saking Allah Subhanahu. Kenapa? Karena gelem ngelakoni perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka hati-hati ing dalem jalanaken perintah Gusti Allah. Ujian bukan hanya dari luar, tapi juga ujian dari dalam. Kenapa? Karena dalam diri manusia, kabeh manusia itu tercipta dari dua titik unsur yang sama-sama kuat. Unsur apa aja kang? Ana unsur duniawi, ana unsur ukhrawi. Unsur duniawi nih aja kang, kabeh manusia ana unsur duniawi nih. Maksudnya duniawi karena jasad manusia itu tercipta dan terbentuk dalam kehidupan alam dunia. Tangannya kula lan panjenengan sami, matane, sikile, ya kan endase, rambute, kabeh tercipta dari kehidupan dunia. Maka yang berasal dari dunia akan cenderung ke dalam kehidupan dunia.
Lah sijine maning ya Kang, sijine maning terbentuk dan tercipta dari akhirat, langsung dikirim ning Allah Subhanahu wa taala. Apa ruhe kula lan panjenengan sami? Ya kan dijelaskan nalikane bayi dalam kandungan umur 4 bulan ditiupkan roh dari Allah Subhanahu wa taala, maka roh saking Allah Subhanahu wa taala asale sing akhirat, bahkan jasade kula lan panjenengan sami asale sing alam dunya. Sing asale sing dunya bakal seneng ning perkara dunya, sing asale sing akhirat maka bakal seneng ning perkara akhirat. Tangan ya, tangane manusa asale sing dunya, ya tangane seneng ning dunya, lamun jeriji ya pengen dinggoni ali-ali, lamun tangane ya pengen dinggoni gelang, kupinge ya kuping dunya, pengen dianggoni dunya maning, dianggoni kena, dianggoni anting, ya sikile lah, sikile sikil dunya, pengen dipai sendal, pengen dipai sepatu. Endi-endi sing asale saking dunya maka bakal senenge ning perkara dunya, dan itu akan terus terjadi pertempuran karo sing dije Kang, karo sing asale sing akhirat. Apa roh jiwane kula lan panjenengan sami asale sing Allah Subhanahu wa taala, maka cenderunge pengen ngabdi karo Gusti Allah. Perange, engko perange antara jasad kita karo roh saking Allah Subhanahu wa taala. Kapan terjadi peperangane? Ya titinana bae, setiap saat, setiap waktu, bahkan setiap detik. Perang, perang. Contoh aja kan, contoh. Ya, begitu jagat wis sore, kita midang ning arep rumah, ya kan lagi enak-enake midang, jagate maghrib, ana suara ning masjid, ning tajuk Jannatul Ma'wa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dek, atine yang ati mah asale sing Gusti Allah, kesedot beli. Wis maghrib. Wayahe salat, mungkitane lagi dodok, lagi wedangan, sing dodok bokong. Bokong ku ciptaan dunia ta akhirat? Dunya, bokonge bokong dunya. Semono krungu adane, atine nyegot pengen nglakoni salat, tapi bokonge bokong dunya, tangi beli. Tangi beli. Halo? Ya ora, ya ora. Orang bumala bokonge kerjasama karo akal. Oh, akal jadi dunia, dunia juga karena akal itu terbentuk dari kehidupan dunia. Nyambung bokong karo akal dep. Tenang, kader gabakan ning dadak mah ente sadan ku beli gage salat, pujian dikit masih suwe kader. Ya. Akhirnya gage mengangkat mentajuk dan ngentok nawedang. Ngentok akan wedang seruput wedange ning tajuke pujian ya. Iya, pujian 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 suwe, pujian wedang pragat, udud pragat, komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kupingnya krungu, atine nyegot, wah wayahe wayahe salat, mung bokonge bokong tangi beli. Ora masih jenguk bae, iya kepoko tangi sote sing wadone metu mbayang beli. Tau ki wah rabine metu langsung nuding mbayang beli. Iya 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 iya, gage cek sarung mangkat meng mong tajuk, tekang tajuk banyu wudu yang tekane kari ora ya ngarep tangguri ninggo ngguri manjing banyu wudu niat usolli fardhu maghrib bi salas raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi. Allahu Akbar, atine niat pengen ngadep karo Allah Subhanahu, masih diganggu, masih apa maning ya Kang? Kuping ira ku kuping dunya, mata nira ku mata dunya. Lematane begitu Allah Akbar melek beli. Melek katon beli sini ngarep. Katon beli. Katon wani ngarep nganggo apa be kewaca kabeh.
Ya, begitu Allah wak bareng pojok pura dan kau sadia tinggu sembayang pojok. Lirik maning sebelah ini Golkar, wo kalah sirku. Ya, tiga gerakan yang mata kan? Tiga dah peragat belengi mengdur, belengi mengesor sarung BHS. Oh kaji, pantes larang BHS maupun ya. Iya celinguk maning mengesor, ih sarung kengelob temen. Oh wadimor cekinki. Iya sarung merek wadimor paling ketim sukses bucakin ki bengeneki. Iya. Terus diganggu makane anak uang saking pengen khusyune ning sholat matane ki merem. Ya makane begitu Allah wakbar merem. Wis lah kasingkaton ya kang. Ora keganggu jare siapa. Malah tambah merem tambah ngamprak pikiran. Tambah merem tambah ngamprak. Yang kelingan kabit pindang mateng durung. Iya tambah merem tambah ngamprak masih diganggu ya masih lah apa aja kang kuping iraku kuping dunia maning kaderga ya iya begitu Allahu Akbar imam membaca fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin jawab bisa nekulan yang panjenengan samin jawab karena krungu imam baca fatihah begitu peragat imam baca fatihah oper ganti surat bismillahirrahmanirrahim sabbihis marab begitu imam yang waca sabbihis kupingi krungu ya wis suwe sembahyang kaya kenen gini wis suwe mau negang kok kita mangkat kini mati was kita mangkat buru-buru tekan kenen wacane sabihis imam ega priwin-priwinan kader biasanya kuluhu imeng sabihis sabihis ya karena kupinge krungu wis karuan imam yang waca sabihis tajuke pinggir dalan anak sing liwat ting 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 baso oh nika kita mangkat mene kening ngumah kelaka lawe pragat sholat pengene lawe toko bareng basone ada ya wis aduh wacane sabihis basone ah ah ya wis suara lawuan kita mangan bengikin jadi ada terus diganggu dalam kehidupan kulak lan panjenengan sami kapan ketika jalanakan perintah Allah subhanahu wa ta'ala makanya apa supados ya kulak lan panjenengan sami gangguan ki aja teman-teman maka priwin jekang carane pareka para karo kiai pareka karo us Ustaz supaya apa? Supaya terus dituntun, supaya terus dibantun. Ki cara ngatasane mekenen, gin carane mekenen. Ustaz kang kaya ngapa aja kang? Kiai kang kaya ngapa? Ning lebake ini kula lan panjenengan sami, palah pilih kiai, aja padu kiai bae, aja padu ustaz bae. Harus selektif di zaman modern sekarang ini. Kaya ngapa aja kang ustad kubaka sarungan sorbanan kuplukan ustad durung tentu kenapa? Karena tukang nipu kake sing lambine kaya kenen ya makanya mas hati-hati aja padukuhun mau wong kuplukan wis bener aja kang ngapa kuplukan bae apa bakal kuplukan mesti bener durung tentu kuplukan bae kubokat isin nutupi budak nah, iya kenapa? Karena kealiman seseorang, kekiaian seseorang itu tidak bisa digambarkan dari hanya sekedar pakai pakaian. Kenapa? Karena bakal pakaian mah bisa digawe, bisa dibuat. Buat apa ngelis itu tuku sarung, terus tuku sorban. Ya kan supaya rada antem sorbannya sing rada ijo kawarnane kayak. Nah, iya terus DM ya sing rada telep. Ya wis, kok gendarani kiai. Nah, kiai dorong-dorong tentu ning kiai ini jadi aja kang baka pengen weru kiai sing hebate kiai sing mandi ini aja deleng kelambi ini aja deleng pakaiannya tapi delengan tingkah lakune bagaimana dia memperlakukan orang lain di dalam kehidupan hari aja sekedar deleng kelambi deleng gambaran jubah jepang udeng-udengnya hebat ya dorong tentu jubahan udeng-udengan kok yang dorong lawas wak ditangkep polisi melipat gandakan duit yang kelambinya kayak konon sih ya
Lah iya, makane apa? Makane hati-hati kula lan panjenengan sami ning zaman-zaman akhir kian kula lan panjenengan sami harus selektif mencari ustad, mencari kiai, termasuk ketika kula lan panjenengan sami ngadakaken acara pengajian model kaya kenen, gulati ustad iki aja padu ustad. Aja padu kiai, bila perlu teliti dikit, maune mondoke ning ndi, ngajine ning ndi. Lha supaya apa? Supaya benar-benar bisa memberikan pencerahan kepada masyarakat. Ning zaman sekin kiake wah kiai anyar-anyaran, kiai dadak-dadakan, ora jelas mondoke ning ndi, ngajine ning ndi, ujug-ujug dadi kiai, akhirnya tidak bisa memberikan pencerahan kepada masyarakat, hanya mampu mengadu domba kehidupan masyarakat. Apa kini pak? Grigis dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga niki pertanda rahmate Gusti Allah. Kanggo gula lan panjenengan sami ya ke ketekanan rahmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Terus kini. Hei, sebere sedikit ngono engko tukang sone gunganan. Sampai yang terus biang jero tajuk. Ya, itu kan di kenapa kita ngaji kah? Jadi selektif mencari kiai dari bakana pengajian-pengajian ning musala, ning masjid ya selektif loro. Kiai ne kang kaya ngapa kiai kang patut kula lan panjenengan sami ikuti ya sementara kin kang ananing Indonesia ya kiai yang bisa dipercaya itu adalah kiai yang tergabung dalam sebuah organisasi yang namanya Nahdlatul Ulama. Sejene kuwi ya kang beli yakin. Yo kenapa aja kang beli yakin? Ya karena durung weru. Karena selama ini yang banyak mengambil peranan, yang banyak mengambil pendidikan, yang banyak ya memberikan pelatihan, yang banyak memberikan ya pendidikan-pendidikan adalah kiai-kiai yang tergabung dari Nahdlatul Ulama. Kang buruki ngaji ning musola-musola, kang gawe madrasah, kang gawe, kang bangun masjid, termasuk kang bangun musola. Kiai kanak-kanak yang durung ana tapake, sing wis ana tapake adalah kiai-kiai yang tergabung dalam Nahdlatul Ulama. Lah sejene durung ana tepake. Ya, kepoko teka ujug-ujug nyalah-nyalahaken wong, ngafir-ngafiraken wong kang pada akhirnya menusa kang maune akur dadine geger, menusa kang maune bebarengan akhirnya pada tukaran. Ini yang terjadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Makane kula lan panjenengan sami belajar selektif dalam mencari ustaz, dalam mencari kiai. Kenapa? Karena dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala juga ada makhluk yang tidak berkenan ketika Anda semuanya lolos mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada makhluk yang tidak berkenan ketika engkau bisa menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kula lan panjenengan sami kudu ana sing nungtun, kudu ana sing bantun, kudu ana sing nguruki, kudu ana sing belajari. Supaya apa? Supaya ibadah kula lan panjenengan sami ditampi maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka diajarakan gulak lan panjenengan sami traweh ning bulan Ramadan, diwurukane do bahkan ning NU diwurukane ping 23 rakaat, berarti berapa kali sujud? Subhanallah, 40 luwi sujude. Loh kenapa? Karena kehidupan yang paling berharga adalah kehidupan di saat engkau sujud di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Melatih merendahkan diri kulak lan panjenengan sami, bawasane kulak lan panjenengan sami ki orang nana apa-apane, bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Buktine ketika kulak lan panjenengan sami ngelampai kang arane salat, kulak lan panjenengan sami meletakkan kang paling terhormat saking jasa de kula, diletakkan ternyata yang paling bawah. Ya antara endas karo bokong pada waktu sujud dhuwur ndi pak? Dobor bokong, berarti ndase sampean ku sesore bokong bakal lagi sholat. Makanya aja belaga, aja sobot, aja
aja sombong. Kamu bukan apa-apa, kamu bukan siapa-siapa. Kapan? Ketika sudah menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis langkah kang kalah kacek, wis langkah kang paling hebat menusa ketika dihadapkan maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis laka sugih, laka melarat, laka rakyat, laka pejabat, semuanya sama di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Gletak wong dadak mati, sing melarat buntele lawan putih, sing sugih pada bae lawan putih. Yang bubokat kene masing sugih buntele lepis. Hai pada lawan putih ya? Pada. Ya kan? Nah iya. Ya. Sing sugih gletak mati angger, sing gotong-gotong matanggane sing melarat. Makane sampian sugi aja sombong-sombong teman. Kenapa? Karena sugi sampian angger bakal numpak ning pundake wong. Wong melarat sampian duwe mobil ke wong melarat medurung tentu numpak mobile sampian. Tapi sampian sugi suatu saat bakal numpak ning pundake wong. Wong melarat. Ya kenapa? Karena ketika sudah meninggal dunia yang ternyata sing jibaku, sing sugi ta sing melarat. Nah sing melarat tuh. Lah sing sugi gecekang pada bae lelawat. Ya lelawat gesejen paling cenguk. Ya. Lah iya sing ngeduk luat wong sugi ta wong melarat. Lah iya sok sing tekan-tekan gawa pacul terus mangkat emang kuburan kaya. Wong melarat mulih cepak, cepuk, cepak, cepuk. Sing sugi e mudun ta dodok ndhuwur. Maling jenguk ning dhuwur kari tudang tudinge bae kaya. Iya iku je to pacul ku aja miring, jenebal ku sing pajeg. Iya bari gelis. Jero wis golongan adol bawang ning pasal procot kinki kader kari nyawang gak kakien kok ditutugaken sih sampean mah kita ning rem kono nyerudut bae kita memandeg wa adol bawang ning pasal procot kari nyawang kakien menang mandeg wis. Nah iya kenapa aja kan karena ning kono kesadaran gula lan panjenengan sami. Nalikane ana sedulure kula lan panjenengan sami kang ninggal dunia itu adalah sebuah pelajaran besar. Apa aja kang pelajarannya? Ternyata manusia itu bisa bersatu, berpadu, bersama-sama. Kapan? Ketika ana wong ninggal dunia. Dahu wong ki bisa dadi siji dan masing-masing mengambil perannya masing-masing di dalam kehidupan. Alhamdulillah begitu gletak wong ninggal dunia, ustade teka, kiyaine teka, walebene teka, sing beli solate teka, sing mabok baene teka, dan masing-masing mengambil peran kok. Ya blados kiai teka ya paling banyu mudung dong ngakaken mayit, blados santri teka banyu mudung waca yasin kanggo mayit. Iya kan anak tanggane sing ora ilok salat, blados teka ku beli sarungan, beli kuplukan gawane pacul nggo apa. Nggone bali mayit maning dikane kaya ampun dah. Kanggo ngeduk luat, Wak. Masuk nggone bali mayit. Kanggo ngeduk luat teka maning tanggane sing biasa main bae ka tekane gawa golok. Nggo apa aja Kang? Nggo gawe katil. Iya kan pringe ditegori, iya kan diberesi, digawe kakan katil. Ya teka maning lebe gage diukur mayite mana gawa ukurane meng kuburan ukurane dawane semene kok jerone semene. Ya siapa tahu begitu lebe teka wong mau pada ngomong ya je lebe bakane wong mati maje suwe tekaku bakane wong kawinan maje buse gangulu je lebe kun mah nang bebe sadate omongan menusa kaya konon mah rese. Iya, wah ngomongnya aku bahkan yang uang mati bahasa tekan SWN-WN di telepon, dijemput ya, orang dongol-dongol hari ini uang pengantinan mau orang dijemput mana gak cetek jelebih aku santai suara papa omongan kayak konon ya kenapa yang ngalami dewek bengene gak wak ilok dadi lebih gitu aku ngomongnya ya makonon terus kita nih wis pegel sih ngewe tesuk menggawe sidang di pengadilan nembe manjing wis anak SMS innalillahi wa inna ilahi rajiun. Kita ki priwen ora masa kudu metu sing ruang sidang akhirnya menyelesaikan sidang perangkat sidang langsung balik-balike beli mengumah langsung mengkantor geledak sepatu ganti sendal langsung mengtempat kejadian beli ning wong kang ninggal dunya begitu teka wah suara sing dibaebe kok sindaun dongol kok
Mayiti arepan diatusannya kapan? Ora tak ladeni. Wah, orang celetuk, iya aja wingi majak unoning wong pengantinan ku durung disusuli gaji wis teka bebek jelebekku. Hari ini wong mati majak suwe jetekaku. Wis suwe ne weteng-weteng wong wis karuan sing gawe tawon kepanasan ora kitaku. Caploke ngomongkon antuk undang mene, dodok yang kene. Ngapa ngomong apa anu je? Tekane je suwe jebakeng wotik. Bener, 100 sampean. Banu wong kawinan mesti tekane ngulu. Iya, saya punya alasan. Kenapa bakane wong kawinan lebih tekane ngulu? Karena sebulan sedurunge iki daftar sungkin ki. Bulan puasa ki marak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa anu jewa lebih kita kuarepan nikah. Kapan nikahe? Kok bulan Syawal? Tanggal pira? Tanggal 5. Ki nikahe kapan? Esok awan sore. Esok bae jewa lebih jam 5. Dicatet ning buku. Jam 9 tanggal 5 bulan Syawal. Begitu teng tanggal 5 bulan Syawal, jam 5 kurang 5 menit lebih karo naib teka. Kenapa? Karena maune daftar dikit. Dadi bokat sampian pengen duwe wong mati gage ditekani lebih. Yang buari sebulan-bulan sedurunge mawa bokat kesuwen ya. Ya kun mebokat anak bapaknya dika nguning ngumbah cekap cekap mereka be kaya kaya mesukiki inti. Ya kune jekang siapa sing weru jening ajale menusa lah sampian kang dadi anak putu nebe ora weru apa maning dadi ya jenya alak akan lebih tenang be menang. Iya kenapa memang tugasnya lebih. Begitu ana wong ninggal dunia lebene marak kiyaine marak ustade marak mayit bisa dikuburakan kenapa? Karena terjadinya kesatuan dan persatuan kesatuannya para ustad, para kiai, para santri lebe blegedut tukang mabok, tukang main bocah singkarepe dewe karena ngerasa kita mau beli bisa sholat, beli bisa baca al Quran maka tekane gawe pacul maka temeng kuburan gawe luwat singkine gawe katil singkine ngerakiti kembang semua terbentuk menjadi satu, kenapa? Karena bersatunya seluruh unsur kehidupan manusia lah terus ya kang lah terus siapa sing gadange oli ganjaran nah ning lebak kene tulung aja pada melu bagi-bagi ini dadine ruwet kini ngelepake ini sirah mau wong blegedut karena pedebek ganjarannya ora oli ya lo sarapan gue sirah debek kop nah iya jadi jekang wis ana sing bagi debek wis ana sing ngatur debek sampean bisa bayang akan nalikane ana wong ninggal dunia sing tekaki rombongane ustad rombongane kiai teka maning banyu butu teka maning banyu wudu teka maning banyu wudu waca yasin waca doa lah kau ngeduk luat lah kau beresi katil lah kau ngadusi ya suwesene bongkor mayit disrup mayit bisane dipendem bisane dijalanakan semua persyaratannya kenapa? Karena bersatunya seluruh lapisan kehidupan masyarakat begitu bersatu siapa kan gak dange oli ganjaran maka ningkene menusa aja melumbagi ini jadi nerwet dia ke manusia ini harus bagi-bagi dewek gini karena mau diterima ganjarannya orang sah kenapa? Karena makinin menengah ya jadi siapa aja kang sing oli ya wallahu alam gula lan panjenengan sami makannya aja sok hebat ya nganakakan pengajian panitiannya rombongannya ustad rombongannya kiai sing oli ganjaran ustad garo kiai ini baik konan yang kau dikit wah anak-anak ustad dan anak kiai tapi bakalah ke tukang tenda bubar ngaji kisro gimana? Nah iya anak tukang tenda nih lah ke tukang sone ya mangsa kerungu campur ke rudan keyakinin ya lah iya ada tenaga orang lain ketika kulaklan panjenengan sami menjalankan misi beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan masing-masing itu mempunyai catatan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala makanya jangan pernah meremehkan amal siapapun jangan pernah meremehkan ibadahnya siapapun
Kadang-kadang kita nih sing wis ngerasa hebat ya, ibadah kita mah langsung diterima Gusti Allah. Hari rombongannya Cartina, Carwi, dari Singkem aja empu jangankah. Jare sapane. Loh, kenapa? Karena dalam beribadah kula lan panjenengan sami dalam kehidupan masyarakat Indonesia, Indramayu, wilayah Dadap khususnya, yang ternyata sing paling semangat ngibadahe ternyata dudu wong-wong sing hebat, wong sing ora bisa baca Quran pisan sing hebat iki lho. Buat sebelah anda serok di tenana. Esok-esok sing tekan ngulun ning tajuk ning masjid. Ustade, kiyaine apa jamaahe? Halo, serok gua. Kita tajukin ke paling sing tekan ngulun rombongan cari ini. Ya, sore setengah enam kau samper-samperan ki. Ya, setengah enam kau samperan baring gawa saja ada ngepot bewan jemangkat. Ya, jerah. Oh jadenteni kane gejar mangkat. Ayo wong papatan kepot mangkat pun tajuk. Begitu tek tangan tajuk wisane durung usade. Nah, kadang-kadang masih ning sawah. Ya. Lah iya sedurunge Ramadan ya masih ning sawah sampai tekang masjid di adzan tajuk ana adzan tajuk kene durung adzan. Lah kire sasarane ya santri bocah cilik wis sing adzan nang adzan jeng kanane wis adzan. Usade nembe teka ilo keki. Blados nembe teka santrine adzan ustade adus. Karena suwe ngenteni daripada jenguk lomba anggure yang baca solawatan. Maka jare wong kene anane pujian bari ngenteni makmum sejene ngenteni ustade. Maka bari waca karobana ya rob zalamna wa illam taghfir wa tarhamna minal begitu berangkat celinguk teka durung je ya nah, iya akhirnya tambah maning nyambung orang kena pakaiannya diganti putih ikutan dane wis mati tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manusia diturubi anjang diuruk disiram kembang tangga dulur pada nyawang pada nangis kaya wong nembang cilinguk teka durung je ya nah iya begitu teka usah dia komat langsung komat terus sholat alhamdulillah sing ulu siapa? Sing ulu sing beli bisa maca Quran sing semangat ternyata sing ora bisa ngaji alhamdulillah malah sing bisa ne tekane lelebay saya sampai tekang bakal waya dan subuh ngelaka wong akhirnya sing tua beli sing mantan kok sekarang ora fase kadare campur waktu kurekane ya nanti wong tua Allahu Akbar Allah waktu pisan wa
Kadang-kadang ada sing adzan mekonon santri sing nome pada protes. Njang kejekun ku jajah sok adzan. Apa fasohai beli dadi dawa cendeke beli pas mahorijul hurupe beli tepat enang yang kune gemang segelema dan bakal sing pinter ya anak ma. Tuman disuwe-suwe nih kira. Nah iya kadang-kadang nyalakakan wong tua pada adzan sing nome mendi. Ya. Nah iya aku mebongkan sing nomela ke sing dongol-dongol ya tua-tuaan gak bisa wah ya. Nah iya sampai tahu lolo baik gak alhamdulillah. Wah yang imami yang mau nih belining pondok nganan wah. Ustadz langka mangkat santri-santri ini lah kasing dongol. Ih sedeng beli tersiwan sing imamiku. Mondok beli apa? Dia daripada makmumnya bubar. Ramus bayangan ni sedikit sesing imam ni. Ramis saya jora, ngada usolli pardo subeki ka, pardo subeki roke ngateni, takbilal kedat Allahu Akbar dadi imam. Nada jah wis laka maning je. Apa maning bak wis waya pateha. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Santri-santri pada protes bongkane tekane kari. Iya iya lamun lakakun ya bubar jamaah. Ambo jaka ngelekan dunia iki jeuk masa je pateka ana robil ngalamin. Masa pateka ngalamin ya daripada orang ngalami. Masih mending sing ngalamin. Robil ngalamin rokmanir rokim goiril magedubi ngalaim wala bedol. Bum bedol ya apakah? Ya tapi alhamdulillah. Leban dijakan alhamdulillah. Dalam sebuah perintah yang paling pertama dan paling utama apa jakan jalanaken nih. Adapun benar tablihne engko ana sing nyatiti dewek. Siapa jakan? Malaikat loro arane rokib kala atit aja pada melu nyatet. Ini dadi nerwede kuwi nang pada nyatet sirane kene. Mbayang karo kono ora sah, ora diterima. Bapak tua nira ta sing nerima kanane. Daripada pada nembe dicatet, ya kita semua adalah peserta, jangan sok menjadi juri. Ngurusan semangat ya buktine mau sing semangat sing ora maca Quran-Quran acan. Ya saking pengen wiridan yang jaluk nih usah usah aja anaknya kita kuje wis lawas ngeluar negeri beli kirim-kirim cang jedongane eh sewa waca yasin bae jadi kaku maghrib takang isang waca yasin dinamani nge ya dilakoni wa lapor usah deta alhamdulillah aja mau kita yasinku oli sewu loro aja kita ku maghrib takang isang yasinnya oli ing sewu ustad ngelong ngepti ping sewu aja. Iya aja kang Ustaz, kita mau waca yasin ping. Si ujarah kau kan waca ya, priben je bang. Ya kan ngaji yasin ya, harus yasin, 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 yasin. Ya kayak Ustaz deh, orang weru yang kin beli bisa maca Quran, kunang rajin banget sih. Perangsane pinter baca al. Ternyata ya yo kongkon yang wacane yasin ya tekwat sejak kita mau yasin, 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 yasin. Si ujatan maghrib tekang. Isa ya jare usah dia dudu mengkonon wa ya sesurat diwaca suratnya kayak apa sih cetak kita nih abang teh itu di suratnya ku ya ning Quran beli bisa iya tapi dakat semono ora bisa nih uang tua kulak lan panjang dengan sami sing semangat mangkat entajuk beli kari-kari tasbih ya beli wa subhanallah wa peragat sholat maghrib ya santri-santri ustadznya kadang-kadang balik. Ya, kadang-kadang balik apa maning Indosiar wis mulai nyiarakan beli. Piala Menpora. Ya. Lah iya bogo grotak balik. Rombongane cari ini. Ora balik wiridan ning tajuk. Alhamdulillah. Bari ngenteni Isa sing waca subhanallah sijine Allahu Akbar sijine la ilaha illallah bari dodok pegel dodok ya bari selendian. Peger nyendee bari glelengan. Gelelengan ya tetap subhanallah subhanallah subhanallah. Lah siapa tahu wiridan jalan kan da jalan ni lo kan makin.
Iya, kayak sing glelengak ngwaca subhanallah, subhanallah bari dengok. Wen, sira ku mesuk pasar subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sing kene ki beli jentok jo duwite kah. Bantuan ka ora sida aja kana illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Dadi siapa jeneng pasarku? Kok sing pasar mah raspi. Weh, sirang pasar beli wara-wara aja ya subhanallah, subhanallah. Ya wiridan dadi kanda ya. Lah sampai tekan isa aya konon kuat. Dan kenapa? Inilah dalam proses kondisi belajar bisa jadi salah kaken semono baika alhamdulillah. Ya daripada cangkem ngrasani wong mendi-mendi ora wae ya. Ya luwi bagus ngucap la ilaha illallah la ilaha illallah atawa ngucap subhanallah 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 pinggir aja kan ya sadina sawengi padu 80.000 bewa ayo gemuyu usiake temen jepang pengene pira oh 100 100 nggo tuku ceplik bebloli wa. Iya, dadi wacan zikir eling nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala dilatih kula lan panjenengan sami atine konek karo Gusti Allah supaya apa? Supaya begitu perang karo jasad duniawi ka menang atine. Kenapa? Karena cangkeme selalu gumantel ngucap la ilaha para nabi-nabi ini Allah subhanahu wa ta'ala kenapa datinya keparkar Allah subhanahu wa ta'ala karena lisannya tidak pernah berhenti untuk menyebut kalam Allah subhanahu wa ta'ala lisannya tidak mau terhenti untuk menyebut asma Allah subhanahu wa ta'ala Nabiullah Yunus alaihi salam siapa Nabiullah Yunus? Da'i kondang, mubalek terkenal nyebarakan ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala puluhan tahun nyebarakan ajaran Gusti Allah ternyata lah kasih ngandel lah kawong percaya mung ana wong telung ler wa si ngandel ya sampai Nabi Yunus ning kono putus asa kita ngajaki wong wal dina dakwah menti-menti ora tapi angger lah kasing melu akhirnya putus asane Nabiullah Yunus alaihi salam minggir sapinggiring laut Nabiullah Yunus ngebur meng tengah-tengah laut begitu Nabi Allah Yunus alaihissalam gebur ning tengah laut langsung disamber iwak peyek bisa jawab ya ampun nak. Hari kita nih ngotot-ngotot paus-paus wak masa iwak peyek ngelegu wong iwak apa cek paus Nabi Allah Yunus nyemplung ning laut disamber iwak paus lep mancing mengsejerone watenge iwak apa yang dilakukan oleh Nabiullah Yunus alaihissalam ketika mancing jero weteng merasa menyesal merasa berdosa di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala terus ngucap ning sejerone wetengene iwak apa ngucap la ilaha illa anta subhanaka inni minadzalimin la ilaha illa subhanaka inni minadzalimin la ilaha illa subhanaka inni wacaane siapa je angel mangane tokol bae digamaya wacaane siapa? Nabi Yunus alaihi salam nalikane dilek ning sejerone watenge iwak Nabiullah Yunus ngucap la ilaha illa anta oranana liyane panjenengan ya Allah pangeran kang patut diakui pangeran kang patut dituruti ini kuntu minaz zalimin temenan Gusti kita termasuk wong-wong kang zalim kadar dikongkon semono-mono bae begitu beli bisa kita nyemplung meng tengah lautan sajron yang wetengi iwak wa terus nyebut asmane Gusti Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin lawas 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 iwak sing ngelegeki sing mau ning tengah saya minggir
saya minggir akhirnya tekang sapinggiring laut, iwak mau celanga blarat. Nabiullah Yunus alaihissalam metu ning padange alam dunya. Kenapa? Karena njaluk pangapura maring Allah subhanahu wa ta'ala. Iwak mbungko priwene, yang bungko mau iwak paus kan gak terdampar kan, karena Nabi Yunus ya jembu wak. Ya kun mebengen, kita lagi cerita Nabi Yunus dikannya emang bungko-bungko. Nih ya, Nabi Allah Yunus dilek ning sejuroneng watenge iwak bisa metu ning padange alam alam dunya, padahal ning jero watenge iwak ya sumpek, ya dedet, ya sesak, ya peteng, ya ribet, ya iya, tapi masih bisa metu semono sumpek ge semono seseke. Kenapa? Karena pitulung saking Allah subhanahu wa ta'ala. Apa maning sumpek ge sampean, apa maning seseke sampean gara-gara diudag-udag mantri bang diwaca sakanega. Apa jekang la ilaha illa subhan ini la ilaha illa subhanaka ini. Nabi-nabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sedaya ditulungi maring Allah subhanahu wa ta'ala. Apa maning ketika Nabi yekulak lan panjenengan sami Nabi akhirul zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang rima kitab suci Al-Quran, kapan je kang rimane? Pada waktu bulan Ramadan, di saat Kanjeng Nabi tapa berata ning gua hiro. Ya, kita ngomong tapa berata kisah maning kun je Kanjeng Nabi ne kaya wong Hindu Buddha bae je tapa lah, terus ngapain rangsane ning gua hiro kepelincian rangsane. Kanjeng Nabi ning gua hiro ya tapa khulwat tahanus bahasa kanane. Lah bahasa kene mah ya tapa wah. Lah iya. Kanjeng Nabi tapa ning gua hiro ketekanan malaikat Jibril. Jibril ngandika, "Ya Muhammad ikra." Gemeter Kanjeng Nabi. Ya Kanjeng Nabi gemeter sampai tukang balik mengumah rabine dewek kaget. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi dalam kondisi gigil sampai merintah nih Khadijah, ya Khadijah zammiluni Khadijah kemulana, apa mbum riang atis kayak kenen rabine Kanjeng Nabi ini Siti Khadijah ya begitu tekak ya gage di kemuli dipijiti Khadijah bengen ya mbu Khadijah dadap mah. Nah Khadijah ya Kanjeng Nabi subhanallah wa. Istri islakal lakangil gulatane mesti ngaran Siti Khadijah begitu menikah karo Rasulullah langsung bikin surat perjanjian. Ya Muhammad, engkau sekarang sudah menjadi suami saya. Sekarang saya buat surat pernyataan bahwa seluruh harta benda saya, baik yang bergerak ataupun tidak bergerak, saya kuasakan dan saya kasihkan kepada kamu semuanya. Khadijah bengen, wa. Khadijah kin. Boro-boro. Nah iya, Kanjeng Nabi ini puasa ning gua Hiro. Siti Khadijah nggal dina ngateri panganan. Sro Khadijah kene, lakini wiridan bae. Ya mono wiridan bae. Kok kita rabine dimpani tasbih. Ya Khadijah kene kun makunwa. Iya, ari Siti Khadijah istri Rasulullah, ya ora Kanjeng Nabi ne wiridan ning gua Hiro ya dikirim. Ya. Ngopo ya buka bae kiriman. Wayahe balik langsung, ya Khadijah zammiluni Khadijah kemulana isun-isune menasti subhanallah wa. Khadijah bi apa Khadijah ya Kanjeng Nabi ya setiane karo laki, baktine karo laki, harta benda dunya nentok kabeh ya ora sewot Khadijah kan. Serok Khadijah kene laki ini wiridan bae mangan lakon wes Taiwan masih buka kaderkah kita Khadijanti kayak kenen kima. Nah iya hari Khadijah Rasulullah sallallahu alaihi subhanallah
sampai tekan harta yang bergerak dan tidak bergerak saya kuasakan. Mangga kanggo sampian kabeh. Diulungaken Kanjeng Nabi. Lho, pira dunya di situ kok di subhanallah, miliuner. Eksportir bakal Siti Khadijah. Dudu wadon-wadon bandrak-bandrak. Barang wadon kene rada nembe sugih setitik wedding laki malang krike wani dhuwur. Khadijah kene ngono wae. Ya iya maune ora pada duwe apa-apane begitu mangkat ngeluar negeri, balik tekang umat lakine diles-iles. Ya. Ya iya makane ana tembangan sampe jerit kah kaya ilang. Harga diri wong lanang nembe balik kian sirah jaluk apal kabeh ari solawatan beli nyambung-nyambung di kaki ampun kok dijandikun ko Khadijah Kanjeng Nabi subhanallah awal nikah ya awal nikah Gusti harta bendane kita cak kelola kabeh arep entok-entok beli ya sampai Kanjeng Nabi balik sing gua hero zamiluni kemuling Siti Khadijah kang nang apa sampean bari dipejeti embu Khadijah kaya-kaya mah kesambet apa jawabnya Khadijah beli mungkin sampean kesambet beli mungkin sampean diganggu ning setan kenapa karena sampean wong baik karena sampean wong jujur karena sampean tukang sedekah rongokaken nggih wae bakal wonge baik jujur tukang sedekah dermawan wis mangsa ngara kesambet tapi bakal sing medit ya bokat. Nah iya, tadi bahkan wong sering kesambet medit biasanya kah? Hari je wong eloman kiyeng sodako ya, kiyeng wahwe bener jujur, mangsa ngara kesambet. Ndadine kesambet wis karuan medit ora akur karo sedulur, ora akur karo tangga. Gelis kesambet ya, Saudara. Makanya begitu Siti Khadijah Kanjeng Nabi gigil-gigil zamiluni kenapa kesambet? Beli mungkin sampean kesambet. Nah terus kok sukiki kita duwe sedulur. Siapa sedulurnya Khadijah? Ternyata Khadijah gak bawa Kanjeng Nabi ki beli mengembah, beli mengdukun wah. Serok Khadijah kene. Perangkat dukun tok berase ukurannya gak. Ya. Lah iya, Khadijah Kanjeng Nabi begitu Kanjeng Nabi ngati sing gigil. Ya ngomong kesambet beli Gusti sampean beli ngara kesambet, sampean beli karena kenang setan. Serok Khadijah kene. Lakine balik gigil. Kang sing endi maune? Embu je sira ngliwat layapan. Maune gajah ngono-ngono. Sungil kono ku. Wes paling ga kesambet setan layapan ginki. Ya. Ndak iya. Embu je kita balik ke Mamba Kamal wis lakamaning Kang. Sungil Kamal ku. Maune gajah Mamba Mono balik ku. Wes lakamaning sampean ki kesam kesambet kok dijak ini mana laki ini gigil langsung diarani kesambet wis angel bareng bakan ini kamalku ya lah, ya maraknya menti ya maraknya beli mengustad maraknya beli meng kiai maraknya mengdukun yut tambah nana ke iki yut laki kita kemukinin mukinin terus kini ke menyanyi ke buel loras rudung wow berat jini kok dia silakin ki ya lah, iya Siti Khadijah Siti Khadijah gawa Kanjeng Nabi ki beli mengembah, beli mengdukun, tapi juga wa mengkiai. Kiai sana kiai aja Kang. Ya kiai ini wong Yahudi karo wong Nasrani. Kenapa ya? Karena nabi ini durung dadi nabi. Dau Arab diangkat dadi nabi, digawa ning sedulure Siti Khadijah blados teka. Nah, dulure nyapa? Anapa aja sedulure kita ya anake mamang kita anu je Kang kula ku gadah suami kula ku wangsul sing gua hero langsung gigil akhirnya Kanjeng Nabi cerita ning dulure Siti Khadijah ya cerita apa cerita ditemoni ning salah sawijining makhluk kong gua ganteng gede terus ngucap ikra ya Muhammad ikra orang Kanjeng Nabi mau wong jujur wak jare beli bisa begitu Jibril ya Muhammad ikra Kanjeng Nabi jawab ma ana biqari saya enggak bisa baca ngwaca apa bril kita ki
Kanjeng Nabi mah fair, Wak. Jare beli bisa ya beli. Bisa beli kaya kita, beli bisa kesok bisa. Ilokeku. Mau petang-tang, petung-tung, petang. Padahal mah beli bisa aslinya mah. Iya, maning-maning kola, kulu bid'atin dolalah, wa kulu dolalatin finnar. Ngerti beli ilokeku. Kanjeng Nabi, iya bakal beli bisa ya beli. Beli bisa. Makanya begitu ditakoni ning ya pendeta ya sedulure Siti Khadijah, apa jawabe sedulure Siti Khadijah? Ya Khadijah, innahu namus wis la amane Khadijah, Jibril sing tekako. Maksude kien nabi akhir zaman, lamun kita umure dawa, saya adalah orang yang pertama yang ada di garis depan untuk membela suamimu ini. Kenapa? Karena suamimu adalah nabi akhir zaman. Kapan engkau Muhammad sira bakal jadi nabi nalikane awak kira diusir saking kaumira. Kanjeng Nabi pada waktu kun ben delongop, Pak. Mangsa ya kita diusir. Wong-wong Mekahku parek kabeh karo kita. Saya adalah orang yang dicintai oleh masyarakat Mekah. Mana mungkin saya akan diusir pada waktu itu. Apa jawabnya pendeta mau? Ma min nabiyin illa akhraja qaumahu. Tidak ada nabi yang tidak diusir dari kaumnya. Itu. Kok bisa aja kan iya? Termasuk tidak ada kiai yang tidak dibenci oleh masyarakatnya pada awalnya. Sengiti awalnya mah. Tempo tajuke dadi to. Oh iya bener tau pada ngaku digulati maning konene. Awal-awal ya paling disengiti. Ya apa kaya konon kader gulati berkat bae mubang. Iya wis biasa omongan kaya konenku. Menggawe beli apa beli kiyenge sarungan bae gribet asline mah dasar bocah males jukunku. Iya. Nah, iya Ustadz Kiai menjadi cemoohan, tapi suatu saat nanti Anda akan mencari mereka. Anda akan membutuhkan mereka. Makanya Nabi juga sama. Di zamannya Nabi juga diusir dari kota Mekah. Kok sira bakal dadi nabi bakal diusir sing kota Mekah. Sudah ada disebutkan. Ya, siapa yang mendukung kenabian Rasulullah pada waktu itu adalah orang Yahudi dan Nasrani yang mendukung Nabi Muhammad. Yang pertama kali menyatakan ini adalah seorang nabi, bukan orang Islam, bukan orang NU, bukan orang Muhammadiyah, tapi orang-orang Yahudi dan Nasrani. Cih, duduang ini. Iya, ya karena NU-ne durungana waktu kun. Ngislame be durungana, cih. Ya kan siapa yang menyatakan itu adalah kaum Yahudi dan Nasrani. Sing ngawit cilik pada waktu digawa mamange mangkat dagang, tekang tengah dalan ketemu kan karo salah sawijining pendeta. Abu Thalib aja digawa mangkat mung sambo jakin. Kenapa? Ini nabi akhir zaman. Ning kana lagi dienteni. Kenapa? Bokat dipateni. Kawan balik maning. Sejak kecil sudah dinyatakan ini adalah nabi akhir zaman, termasuk Siti Khadijah dewek. Kenapa pengen ngawin kanjeng Nabi? Karena Siti Khadijah melakukan penelitian kayak makin Nabi akhirnya zaman, sampai Siti Khadijah mengadakan kontrak perdagangan dengan Nabi Muhammad. Kontrak dagangnya kan kudu dagang bareng antara Nabi Muhammad karo Siti Khadijah. Mung karena Khadijah wadon, Nabi Muhammad lanang, kan kurang bagus. Akhirnya Siti Khadijah mewakilkan kepada anggotane. Siapa ngwakilaken ning siapa? Ning Maisarah. Ya ngwakilaken ning Maisarah. Lah Maisarah kan cek wadon maning dodo wa Maisarah ku lanang. Ah, iki Maisarah ku lanang ning kana mah. Ya Maisarah kok lanang diwakilaken, makane semua ya kejadian-kejadian tentang Rasulullah itu dicatat oleh anak buah Siti Khadijah kang aran Maisarah. Kanjeng Nabi mangkat sing awit Mekah, dicatat ing Maisarah. Nabi Muhammad mangkat sing kota Mekah, tekang kana dagangane untunge 3 kali lipat, padahal beli lok bobat. Jujur Kanjeng Nabi, begitu ana wong tuku kin pira ki sing kanane kira 100. Kun mah sampean arep ngupai ning batin ning kita mangga beli ya ora apa-apa. Ya wis sari sing kanane 100 tak bayari 300. Kin wis kita bayari 200 sirane tak bayi bati 100. Kanjeng Nabi mekonon wa bakal dagang. Bareng dadap mekonon beli wa.
ngulakan bolong puluh yang aku ini satu singkanane bagai satu gitu akhir hari nganyange satu semanin ngajaru liat apa apa kita niku ya kanjeng Nabi beli makan singkanane kita satu kun mas sampian arep ngupai bati kita pira gede ya syukur cilik ya alhamdulillah kanjeng Nabi makan dicatet yang maesaro setiap melaku wibitan ki anak sing udak-udak bagai kanjeng Nabi pengen mayungi catet banding ning mai syaro ana jakang masih catetane masih ning di catetan kun ternyata sing nyimpen kudu di masjid apa gereja yang menyimpan catatan mai syaro tentang Rasulullah ya kenapa ya karena wong Islam wis anti banget sih ning catetan-catetan mongkon ana wong bangun kuburan berarti kafir-kafirakan mari apa kuburan dibangun karam sesat ya. Ya, iya, akhirnya jejak-jejak peninggalan Islam yang tokli. Ya kayak Ning Dadap ya, kayak Ning Dadap tersisa ya tinggal meneka akan pinggir laut ke pokok kuburannya Buyut Samaun. Kok tutup Buyut Samaun? Kok dukurannya kah? Ya? Ya? Iya, begitu diziarahi begitu, apa kuburan disembah? Siapa sih lagi nyembah kuburan? Mengingat jasa orang tua kita, kita bisa Islam ningkene kewaliye golongan Kiai Samaun. Siapa Kiai Samaun? Itu manusia sembarangan, wak, penyebar Islam. Adi ini gawe pesantren gede. Pesantren di singkine diarani desa Singaraja ku adine Kiai Samaun. Makanya anaknya Kiai Samaun yang ngendi ya ning Singaraja meluan bibine. Loh, kok bisa begitu ya? Iya. Siapa Kiai Samaun? Kiai Samaun itu turunan Wira. Namanya Wira Samaun. Anaknya siapa? Anaknya Raden Benggali. Siapa Raden Benggali? Wira Lodra 4. Wira Lodra 4, ya berarti kan Wira Lodra 5. Wak. Termasuk pejuang penyebar ajaran agama Islam. Abad berapa? Ya beri diperkirakan abad 16-an. Anda abad 16, abad 17, Buyut Syama'un. Sing luwi tua maning ya, sing luwi tua mana? Pinggir laut maning, Habib Keling. Habib Keling ku jare wong wilayah Karang Ampel, kerangkeng ngarane Habib Keling tapi jare wak bong tinumpuk mah arane siapa Syekh Gagang Aking bak wilayah pindangane siapa arane Buyut Tireng ya pun kuniku uangnya mah ya, Habib Keling kenapa diarani Syekh Gagang Aking peristiwa Samson Martin terjadi ini wilayah Balongan ya Samson Martin ku siapa Belanda sing ngangkut rempah-rempah sing Cirebon arep digawa meng Batavia tekang tengah dalan di lingkung beli ning rombongan para santri siapa diantarane adalah Kiai Syekh Gagang dan Gagang Aking ya Habib Geling Raden Hadi Tugu kuwu pertama Tugu arane Raden Hadi siapa Raden Hadi adalah santri pertamane Syekh Syarif Hidayatullah sing diudunakan mengtana Indra Mayu Kebongaraweng ya kan terus apa maning Raden Rangga Ulap ngendi jekan Rangga Ulap bako Rangga Ulap mengwilayah Tegur terus apa maning rombongannya Kikar Kartia rombongan para santri kun sing diarani balongan-balonganku rombongan ngadang Samson Martin begitu Samson Martin dikepung dikebugi orang ya orang buah bisa mati Habib Keling cek nyandak ya petite ketanireng diobong sawise diobong tancepaken Samson Martin gledak mati makane diarani Ki Gagang Aking ya gagange pari diselumut dadi aking ditung cepaken mati Samson Martin kun ya kurang luwihe kun mah kuno ya makane catatan sejarah Islam juga banyak ya kenapa catatan sejarah Islam jarang yang ada di Arab malah sing akeh ki ning Mas ning Turki. Ya kan sing akeh ning Turki karena wong Arab ya kuya isine mekonon kafir sesat. Ya akhirnya ya langka artefak sejarah peninggal sejarah sampai Al-Qur'an saja yang ditulis di pelepah korma, ditulis di batu-batu tidak satu pun ditemukan. Masih ana iku Qur'an zamane Sayyidina Utsman. Ning endi ya ning Turki maning wa. Qur'an pertama ning alam dunya mus'ab itu Quran mus'ab ditulis tangan iku ning anane ning Turki tulisannya gedurung ana fathah durung ana kasroh titik welangka kita dewek beli bisang wacane apa maning sampean
Iya, ngong fakof pada baik laka titike. Karena anane titik iku jamane sawise Sayyidina Ali duwe murid arane Abul Aswad Ad-Du'ali. Ya supaya wong bisa maca Quran maka digawekaken titik. Ba titike siji ning sor, ta titike loro ning dhuwur, sa titike telu, kojim titike ning kene, kho titike ning kene, ro laka titike, za ana titike, terus digawe titik. Siapa? Abul Aswad Ad-Du'ali. Bengene boro-boro titik. Boro-boro fathah, boro-boro kasro, boro-boro dhamma, titik belangka. Sehingga waca bismillah ya lempeng. Mengana bengkok, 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 bengkok. Apa kini? Tismillah, sismillah, apa? Bismillah atau yismillah. Kenapa? Karena bengen laka. Laka titik. Anane titik sawise zaman Sayyidina Ali. Siapa yang melakukan arane Abul Aswad Ad-Du'ali. Makanya aja belaga-belaga. Artefak-artefak kita itu banyak yang hilang, termasuk jejak penyebaran Islam di tanah Jawa saja mulai hilang jejak-jejaknya. Kenapa? Karena kuburannya dihilang-hilangkan. Ya, sampai tokang Indramayu kita adalah turunan Wiralodra. Encang serap ngening di Wiralodra pertamaannya kuburannya. Ngono ngurusin Singalodra, maka Wiralodra ketelu Pangeran Sawerdi. Wiralodra kelorone ngendi, Wiralodra satune ngendi. Terus siapa sejatinya Wiralodra? Lodra, betulkah Wiralodra itu adalah penyebar ajaran agama Islam? Loh kenapa? Karena sebelum Wiralodra itu sudah ada Buyut Sidum ning Tanah Dermayu. Siapa Kiai Sidum? Ya penyebar ajaran agama Islam. Kenapa penyebar ajaran agama Islam? Karena Ki Ageng Bungko Melayu sing Cirebonku dididikep ning Ki Sidum, dididik ning Ki Sidum sampai tekan menjadi waliullahku. Bengene kan lawan karo Cirebonku. Dume diterima dadi waline beli keterima apa? Ribut beli ning Cirebon. Kenapa Melayu yang Dermayu? Karena rabine kan wong junti. Rabine Ki Ageng Bungko, Melayu mang Dermayu, junti masih dikejar, akhirnya melesat sampai tekang wilayah Temiang. Nu tekang Temiang ketemu karo Buyut Sidum dididik ajaran agama Islam, melakukan pengabdian di tanah Indramayu. Apa yang dilakukan Ki Ageng Bungko adalah membangun saluran air dari kehidupan Indramayu. Birang kali sing digawe Ki Ageng Bungko ning tanah Indra Mayu, tapi lah kan yang catatan sejarah ya, beli dianggap. Iya kan, siapa Buyut Sidum? Ya penyebar Islam. Anaknya siapa? Anaknya Ki Bagus Warida. Buyut Sidum anaknya Bagus Warida, anaknya Bagus Warida. Baka Ki Warida, anaknya Pangeran Arif. Pangeran Arif ya, baka Pangeran Arif, anaknya Ki Cakrabuana. Ki Walang, Sungsang Ki Darugem, Ki Kuwo, Cirebon Walang, Sungsang. Jadi Walang Sungsang duwe anak lanang, duwe telu. Siapa kan anaknya kan Pakung Wati? Pakung Wati mah karo Endang Gelis kawinane kedua anak wadon siji. Ari karo Rabi Bantene ditung beli. Kapan kawin karo wong Banten? Pada waktu balik lunga kaji, kapale pecah terdampar ning Banten. Ketemu karo wadon Banten, kawinan duwe anak telu. Siapa? Pangeran Arif, Pangeran Jati, Pangeran Caruban. Pangeran Jati ngendi? Losari. Pangerane wilayah Dermayu, konene duwe anak karane Ki Bagus Warida. Ko Warida ya duwe anak karane Ki Sidum. Ki Sidum ya duwe anak karane Demang Secayuda karo Demang Wirayuda. Ko Secayuda duwe anak karane Ki Arsitem. Oh, ya kaken AO maning dikane kaken. Sebalik maning. Jadi Gulalan Panjenengan Sami menelusuri sejarah kehidupan Gulalan Panjenengan Sami, belajar ngibadah maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Nalikane kula lan panjenengan sami terus dilawan ya, sing memberontak dilawan karo apa nglawane? Karo ngakeaken eling, ngakeaken nyebut asmane Allah Subhanahu wa ta'ala. Aja mandeg la ilaha illallah, la ilaha illallah, baring terus sambel ya bisa, bari iris-iris ya bisa, ya bari ngetes songkol lah, bakal la ilaha illallah lempeng ya berarti lagi bener konon kah, bakal radang geget berarti nafsu konon bae wah, la ilaha illallah beda, la ilaha illallah, la ilaha illallah bari ngerus kah berarti ake masih ku berase duite ya, iya tapi aku la ilaha illallah la wis lagi nafsu berarti aja parak-parak sing lanang eki semburu kurane kah
Ya iya, jadi eling zikir nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala, moga-mugia ndadosaken kula lan panjenengan sami apa selalu eling maring Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa melawan kang asale saking dunya. Jadi jasad kula lan panjenengan sami saking dunya, pikiran kula lan panjenengan sami niki saking dunya, bagaimana kira-kira sing akhirate bisa muncul adalah kelawan marek akan kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Cara marek akan aja kang alhamdulillah ning blok sepat wis duwe tajuk. Bakal pengen jamaah aya ning tajuk gua. Ya aya ning umah ge bisa aja kang jamaah. Ya jaris apa nih? Abot pak. Ini potongan model kayak ini jambak ngomong wis beli. Maksudnya ini ngajak maning sampian pak. Kita dewek bahkan ini ngomong abot jamaah. Ini apa nih? Daun tes buka. Kolak tau pragat. Dong bakal wong lanang tes buka kayak wis beli ngitung nih mangan nih ngapak. Terutama aku nyekres. Iya beli. Iya cekres buol. Sing wadone prakat magriban jamaah kah? Ya semana wudu be dikit. Iya beli. Kongkon banyak. Wudu, wudune kan sedot kini sedot. Sedot wong wadon banyu wudu kacak kocok. Kita dah usah tengah wudu teh. Banyu wudu prakat. Ayo, wis ya kita wudune. Ayo, gletak wudu dah banyu wudu tangko dikit. Nus kari krutuk be sembahyang kaya beli biasa nih. Kau orang bari ngecer be ka wudu dia kah? Dadi beli jamaah ya. Beli tadi, tapi serok mangkat yang tajuk. Ya kan? Perangkat mbayang maghrib di rumah, orang mangkat meng tajuk. Masih pujian. Udut kan masih ngebul kini. Oh, di tenana. Bahkan masih pujian. Masih ning japa, masih ngebul udut. Tanggung ya, bayang. Tanggung pujian apa. Yang kok dikit, dutungakan orang. Wiskari setengah ning tajuk qomat Allahu akbar Allahu akbar syahadu an la ilaha illallah syahadu anna muhammadur rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatish shalah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah imame tangi putus beli tegesane putus bakang nang kadang tajuk namakane ning omah beli dadi kongkon mutus tegesan kiwa. Makanya bengen cerita supi kan mau konon ada wong mancing suarga ya kun wak ya kan yang suarga apa baik seceluke wak begitu mangan ya teka panganannya walahumma yadda'un kan konon ada ya ngomongnya apa baik mangan teka panganannya nginung teka inungannya itu ngarane wong dadap entes mangan entes nginung kecut beli pengen udut kau tu deh bladus jejer kari milih. Ia mengudu deh. Baik. Begitu dipayu udut krekek hilang kaki ni. Iya. Akhirnya takon malaikat. Weh krekek mendi. Krekek mendi lah. Hari ning suarga macam mang laka geni. Singana geni. Kau seberang kanak kah. Dati ngencelak bagin ki. Nih ya cerita-cerita sufi kan mukono. Nah makane ning kene kula lan panjenengan sami belajar. Dadi bakal pengen jamaah ngendi jekang sing paling tepat? Ya ning musala ning Mas. Masjid. Bakal beli ning tahajud, beli ning masjid, beli dadi wak jamaahku. Kalah karo untut disangel golongan Sunni. Sunni siapa? Ya nyusun ning geni. Ana wong sebab golongan Sunni nyusun ning geni, makane bakal geni ke disembah. Wah, masa cakap wong nyembang ini sok bokat beli ngantel mah. Enggak wau utut kereke laka. Begitu njeluk krek, begitu cekres nyembah beli. Ya anak geni gede sembah beli konon orang. Ya iya nyembah ning. Iya kuno bahasa guyon. Itu bagaimana aja Kang? Ya, saya enggak mau berbicara hukum rokok, NU tetap mengatakan ya mubah apa makruh kan konon ada yang mengatakan mubah ya mengatakan haram ya silakan itu hak anda kok nah, tapi sampean jangan yang kita nih doyan udut dia semelu menebah sing enak kan mah nah, iya makanya ini NU wak kalau menang ake balane ya nah, iya lamun suarga ya grudu bareng merah ya makanya bakal NU kenapa aja kang lambat banget ya bukan lambat karena NU jamaahnya kebek wak ibarat mobil kontainer
lamun kau mobil kontainer melayu ne porek gua gak buaya mabok abe wonge. Makan galon makanya kalem kan haram no kodikit. Kenapa? Karena hati-hati dalam memutuskan sebuah hukum, jangan tergesa-gesa. Yo kenapa? Kon ini mit ai cup, masa hukumannya cupe? Kenapa cup? Ya karena salah sih dalam mengambil keputusan, makanya hati-hati. Makanya NU bagaimana keputusan tentang rokok? Kan sampai hari ini belum. Ya tadi kan ya bisa priwinnya, tapi kan rokok itu kan mengakibatkan penyakit. Iya mengakibatkan penyakit, ya bukan hanya rokok, gula bega pada bayi mengakibatkan penyakit. Tapi kan rokok kan jelas, penyakitnya paru-paru. Iya, udut penyakitnya paru-paru. Sing beli udut penyakitnya rupa-rupa kan. Ya makan, bisa-bisa. Jadi ya wis gula sampean sing seneng udut ya, tutukaken ngono ya. Ya Anda menyatakan ini makruh ya sudah mangka. Yang menyatakan ini haram ya silakan. Mana yang benar? Udah jangan cari mana yang benar, mana yang kamu yakini. Maka muga-mugi ya kula lan panjenengan sami, ketika kula lan panjenengan sami pegang keyakinan tanpa pernah ngurusi endeke wong sejen, urip ki gadangnya adem. Dadi ne ruwet bae kan kena kula lan panjenengan sami terlalu ngrongokaken omongane wong sejen. Kaya puasa, ya kita Mas Selasa beli bisa. Puasa sing bener ku Senin. Ya kan ana sing Senin, ana sing Selasa. Asyadaten Senin, ya umum Selasa. Sing Rebo ana, sing Selasa beli, Senin beli ya ana wah. Sampai sekin durung nemtokaken isbat kah? Nah makane, ya tadi kula lan panjenengan sami kudu akeh maklume. Kenapa? Karena manusia beli bisa dicebak rata. Ya kaya wong mati mau. Sing teka kiai, oli ganjaran beli insyaallah. Ya sing teka blegedut, oli ganjaran beli. Wis ana sing bagi dewek. Ya makanya, maka mari bersatu dengan perbedaan kula lan panjenengan sami, dididik cara bersatu ning musolae kula lan panjenengan sami. Nalikane masyarakat blok sepat salate selalu berjamaah, maka akan terbentuk kesatuan dan persatuan. Amin ya rabbal alamin. Awal perjalanan bersatu nuju ridone Allah subhanahu wa ta'ala. Nalikane kula lan panjenengan sami keparingan ridhone Allah subhanahu wa ta'ala, bakal diudunakan barokah saking Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal. Mus lanjut priwene wah wis pengi kin jagat ge. Sampai narep lanjut beli ya kita merepen wisan gin ge. Nah ya kon kurang ya tinggal kari ngundang maning konen ya. Iya moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki dadosaken temurune hidayah, rahmat lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saking ngaramakaten monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shaliha wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shirotol mustaqim. Surat al-Ladin al-Namtu alim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad wa sallim wa radallahu ta'ala an kulli sahabatu rasulillah lajman walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amayka fi mazidah ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik Allahumma nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal gina Allahumma nawwir kulubana bi nuril Qur'an kama nawartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Semantan mawon saking gula kurang langkung nyuwun agung ini pun pangapunten bilail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.